kok dadi tekan kene kok Triwar Gusta Dewa Sundara. Kowe takon karo aku. Aku Prabu Purambono Dewa. Prabu Purambono Dewa yo dasar yo. Ayo kowe sapa ngaku dak takoni. Mumpung durung mati kentan parah. Kowe takon karo aku yo dasar yo to. Aku Raden Gatotkaca. Gatotkaca yo dasar yo. Ayo Prabu Purambono Dewa. Kowe gelem bali apa ora? Sangka kene wah. Kowe aja selak ngono. Nak perlu kowe seduluran karo aku wae, ora peduli wong. Mergo kowe bakal gawe isu ana kasatriyan Madukara. Ing kono bakal gawe ruweting kasatriyan Madukara. Kowe kudu minggat sangka kene. Apa arep. Kowe dadi punya pepalang anggoku bakal tumeka ana kasatriyan Madukara. Iya dasar yo. Yo nom-nom tumpak suh sapa matramu. Ketiban kepada Prabu Purambono Dewa lakon jengkelang padamu. Babasan sedulur bathuk senyari bumi. Rebutan wanita direwangi petai dodo mutai mludiro. Kemudian mungguhe Prabu Sugartoran untir guru pendok lakon mati dirang Garkono. Wah, mungkin kaya munggah. Wah, dapat munggah opo? Upang aku tidak hondo. Ayo pancen diwani karo munggah. Munggah. Aku dadi.